Piye? Ora ngira babar pisan to, Bang. Ngantos kados mekaten. Wis tak omongi to. Aku ki ora padha karo kanca-kanca liyane. Nek kowe maksa, ya terpaksa. Tobat. Tobat mboten ora ana sing iso ngalahke Bagong. Malah sing gedhe pangapuramu yen to tresnaku karo Dimas Janaka ya wis suda, malah saiki tenatone wis ora ana. Dengar. Kok ya wis kok ya ora jeleh-jeleh ngono lho. Ana ya ngambung wong ayu ora ana jelehe. Nggone padha gegojekan. Ki mergi bapak lenggah piyambak niku terus napa sing dipenggalih, napa sing dipikir kok semune wonten bab sing wigati, Pak. Nggih. Jane upama tak gagas kuwi ya ora ana gunane ning kok gumawang ana ing pikir ora ilang-ilang. Enten apa? Kok aku ngimpekke anakku Bagong tak rabekke. Mongko mantene wedok urung eneng iki bocahe wis nyandang cara manten lanang. Wah. Bareng tangi saka turu geragap. Nggos-nggosan napasku keringetku nganti kaya klapa dineres. Tekan sprene kok kaya ora iso ilang ki eneng apa iki? Miat langeneng kalangguan aglar pandan moncar tinon ler kakonang surem sorotetan padang kasoran pacaring purnameng gegono dasari mangsa katiga dereng ngantos paripesami Balwacana kasaru praptaning Raden Arjuna tumrojok tanpa harapan kaya kaget Lurah Semar Badrana Semare katen prayekna smuliris Mulatmara Sang Arjuna semuanya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsu niran padha katang haywataya wantah ndara kula ya Kakang Semar bekti kula nggih Den ya tak tampa bekti kula ndara ya nala garing bekti kula Gus ya tak tampa bekti kula ndara Kakang Semar praptaku ning Karang Kadempel sayekti mung butuh kelawan atma jamu ya kuwi panakawanku Bagong enten apa lha niki anak kula pancen awake rada gemreges jarine ndika ndara betah kaliyan anak kula Bagong nun maju mrene enten apa maju ora saguke antakon Bagong gunjang kancing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung
Kok kaya kadingaren biasane sing dibutuhke niku Petruk napa Gareng kok kula sing ditimbali. Ora nyono babar pisan. Jebul kowe mentala mbebangeri marang asmaning pepunden Bagong. Kanjeng Koko Prabu Baladewa rawuh ning negara Ngamarta ngendikake yen to negara Ngastina ketekan menungso ingkang aran Bagong ing waning gebang kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati. Bagong, nadyan kowe ora ngerti nanging wis wanuh kelawan gelagat lan pasemon yen to Kakang Mbok Ayu Banowati kuwi sesingitaning Arjuna. Lah kok dadi kowe wani bakal ngebang kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati. Wis sumuk nyawamu kepengin tinjo ngakhirat, kepengin mruput sowan pangayunaning Gusti Maragage. Kowe matura apa kawan Bagong? Piye to Pak iki? Aku kira ngopo-ngopo nang omah lara malah Ndara Janaka rawuh mrene kok ngendikake kaya ngono. Ora sakokean gunem tanpa guna. Aja njaluk pengayoman karo bapakmu upama Semar ngayomi karo kowe cetha yen to wong tuwa ingkang ndombani karo karepe anak. Aku ya ora ngerti nek kowe nglakoni mbok diakoni. Gong ora sembrono kowe iki apa tumindak kaya ngono tenan, Gong? Mbok ya sing apik. Kurang amu apa to kowe dikayani karo Ndara Janaka kok lakonanmu kaya ngono. Mula wektu dina iki kowe ngaku apa kawan Bagong. Ora ngaku aja kelakon dosa tak longgo parung wadukmu kene marganing Paduka. Mlayu ale, mlayu ndak Ndara Janaka. Anak kula dioyak-oyak kalih Ndara Janaka. Lah dalah Janaka ora ngeper marangmu bal-baling kanepson. Mekasan rada ndhisiki lakune lawan aku. Tumuli tekan kene bakal gendak sikara karo anakmu Kakang Semar. Ah, nika lho Bagong dioyak-oyak. Lah dalah. Ayo terus yo. Lah kok kaya wis ora iso dindakake kamurkaning Ndara Janaka. Ya mung gandeng Bagong iki anakku. Nek nganti cilik lara gedening tekaning pati, aku ora trima. Tak enteni babaring lakon iki. Sial. Ora ana babar pisan Raden Hartanto Gatotkaca sial. Ora ngapa-ngapa. Ora tumindak piye-piye kok diarani karo Ndara Janaka mengsak aku kok dadi ngebang karo Ndara Banowati ki njur aku ki ndek kaya apa. Oh, ala Gong. Lah kok nasibmu kok ora kaya bengi iki. Mongko kae nek ngoyak wong ki nek urung nganti pati mandeg nek urung kecekel karo wonge. Wis. Mongko ngarepku segara kaya ngene. Kok wis tutup ya? Biasane nggih segara iki rame, mongko iki kliwon. Kok wis ra ana wong kemliwer ya? Jam pira ta iki? Wah wis jam 3:04 kurang seprapat. Lah ya wis do sayah mesti.
Angkringan ya nglalu wae aku mbangane urip. Wah! Kresna Senayang manggalong mintonaken dewe kramanira kang kumidiraning asta Arjuna wonten maring adawu wong nuruti karo karep wong nuruti lawan hawa kuwi tinemune ora prayoga lho Yayi sampun boten saged ngampah dhateng mubal babaling kanepson iya aku percaya kaya ngapa to rasamu kelawan Yayi Ratu Banowati nadyan pun Kakang ora nate mbok wenehi ngerti nanging aku wis ngerti gelagat lan pasmon. Inggih. Mula ora aneh yen to kowe nampa kabar saka Prabu Mandura banjur mubal kanepsonmu. Satemah ora iso mbok peper. Tumuli kowe mentala karo Bagong. Lah iki perkarane ngene. Nek nganti Bagong nyemplung segara, iki mau tekaning pati kowe tanggung jawab karo Semar. Siji, angka loro, yen apa kang digendikake Koko Prabu Mandura mau, sayektine ora padha kelawan kasunyatan, tanggung jawabmu saya akeh lho. Koko Prabu, ora usah dadak kowe nyebut karo kadangmu Ndarawati, merga kowe wis wegah nampa warah nampik pitutur becik. Takon sabar, takon alon-alon, ning kowe meranggal, kowe nerak pacak nerajang perbatang, kowe marojol saka sela-selane Garut. Orang batuku kula kados pundi dititik negara Ngastina. Yen pancen engko Bagong ora ana tegese Bagong mati. Yen Bagong ana tegese iki ana lakon ingkang aneh-aneh ana ing jagat Arjuna. Lurah Bagong kombak kumbul kabento alun saya nengah nalika semanten kacarita wis datan grahita gesang parandene kaya wis tekaning padi mulat diwaning samudra Sang Hyang Pikulun Bathara Baruna wis ora nyaut kuandaning Lurah Bagong. Gak teko-teko marana sumobang wangaruna
dadi netraning uga rapuh sabdaning kokila ring kanikara saketer kene dongane engkong ler wowo sing pene panca papatokeng ayam mono Mastu nama sidam skaring bawuna langgeng. Bagong. Ana pelus kok iso omong. Wonten dawuh panjenengan sinten? Yen kowe durung tepung karo aku, ulun iki dewaning samudra. Ulun Pukulun Sanghyang Baruna. Oh, Pukulun Bathara Baruna. Ya. Kok wujude sawer? Ya, pancen aku wujud naga. Weh, lah pancen digdaya tenan. Iya, Bagong. Kok kula iso ngambegan teng banyu merga saka daya ulun. Kok kula mboten pejah mapan teng dasaring samudra merga saka daya ulun. Apa to sababe dene ulun nyaut kelawan jeneng kita, sayekti ulun bakal paring pitulungan kelawan jeneng kita. Pitulungan menapa, Bu Ulun? Bagong. Nun. Kowe wong ora salah, kowe wong ora luput. Nggih. Ning didakwa tumindak kang ora prayoga. Mula dina samengko kita kudu bisa mbabar sarta kudu bisa ngrampungake perkara ing mapan negara Ngastina. Senanane pripun? Kula nek nganti metungul teng daratan Konandara Janaka mesti kula dipateni. Mula balimu ning daratan ora wujud Bagong. Ulun dandani. Dandani wujud menapa, Bu Ulun? Ulun dandani wujud Brahmana. Mengko manut lan panjenengan ulun. Wit. Kula? Iya. Ajeng didandani kaya pendhita? Iya. Nek ngoten kula nyuwun dipun dandani kaya Begawan Durna. Aja. Mengko ndak padha karo Durna. Pokoke kita manut ulun. Ngono nggih. Kula nderek paduka Pukulun. Ya, Bagong. Sarating mandam sumula madangi jroning masarean menangi wadana katon remu-remu kalingan ngangreng sang diamanah hengkong sumungkem guling Undang kancing langit kelap-lapaton lirakin sanging risang mawe gandrung Bagong wonten jawab wah dandani ya tuwek arepku ki dadi enom ngono lho
Ora kena kudu ngono wujud kita. Nggih, kowe nganggo jeneng utawa peparab begawan Godo Gitik. Wis. Jeneng ya elek, rupa ya elek. Ulun paniki pusaka. Ing winastan wujud sela aran watu genuk. Hah? Nuke sapa? Watu genuk iki engko bakal mbabar kasunyatan negara Ngastina. Yen kita ketemu kelawan wewujudan ingkang padha karo kita ing mapan negara Ngastina, sawaten nganggo pusaka watu genuk kang mangkono bakal dadi sarana padhang negara Ngastina. Ngestakaken jawah, ulun paniki budhal ning daratan. Nune nggih, ngestakaken jawah Bu. Ngantos kados mekaten. Wis tak omongi to. Aku ki ora padha karo kanca-kanca liyane. Nek kowe maksa ya terpaksa. Tobat. Iya, temonjat. Tobat. Pokoke tetep kowe dadi tetimbang aku Banowati, ora ana wong wedok ingkang bisa ngganteni marang sliramu. Menika estu nggih Lurah Bagong. Heeh. Kowe ya ora getun to pegatane Duryudana? Mboten. Kula mboten gadah bondo donya, mboten gadah derajat pangan, mboten apa-apa wantun semandhi kaliyan Lurah Bagong. Ah iya. Wonten setunggal ingkang minangka dados keunggulanipun Lurah Bagong. Ah iya. Menika lho angin kula mlampah sampun mboten jejeg kados mekaten niku. Menika keunggulanipun Lurah Bagong. Ah iya ya piye meneh karang mbuh iki. Iso semene iki aku ya ora ngerti. Radong aku. Inggih. Namung sak mangke dos pun apa-apa ana wong teko rene. Nek kira-kira aku karo kowe ora iso nglanggati pokoke njaluk mati bareng. Nek wedine isih iso dipekonah utawa dilawan sapa sing ora setuju hubungane awake dhewe. Inggih. Pokoke rawe-rawe rantas malang-malang putung. Nek kira-kira entuk manggon ing Ngastina, kowe karo aku kawin lari ya Banowati. Inggih. Pokokipun kula nderek. Menungso ora tatanan, menungso ora idep isin. Ing atase kowe katon tak oyak melayu nyemplung segara. Lah kok wis ndedheple eneng kaman kadilengleng Kakang Mbok. Kakang Mbok panjenengane mut kalian kula menapa mboten Kakang Mbok? Tobat Dimas Janaka. Inggih. Kenging menapa paduka nglanggati dhateng pun Bagong menika. Tobat sing timbang aku ramu ya Dimas. Ya merga ketukulan rasa tresna ning atiku pasang aku gelem ngladeni kelawan Bagong.
Nah ngaten menapa Janaka dipun kawonaken. Tobat ora ana sing iso ngalahke Bagong lho, Dimas. Tobat mboten ora ana sing iso ngalahke Bagong. Malah sing gedhe pangapuramu yen to tresnaku karo Dimas Janaka ya wis suda, malah saiki tengah-tengah wis ora ana. Dengar. Arep pameng kaya ngene ning nuwun sewu, saiki gleleng aku saiki. Bagong, Nun. Ayo, kowe tak rangket tak aturake Ratu Ngastina. Mboten ajeng gelem kula ajeng kawin lari kalih Banowati, tak pecah ndasmu, mang pecah nek iso. Janani temen tibani tangane Janaka ora dirasake kedhep wae ora tiban pusakaku tinjung akhirat nyawamu mong tibake mengke kula tak tinju kali kanca-kanca kantor omonganmu sak penae dhewe pecah siramu mang pecah nek iso. Mboten mawon. Pokokipun anggere menang perang mesti kula hadiahi sun. Anu ya izin. Tobat. Nek ngesun pipine kaya arep tetel. Diserot banter banget nggih cangkeme ambane ra jamak-jamak. Ngece. Mboten kula remen. Pokoke sapa sing arep ganggu gawe awake dhewe, rawi-rawi rantas manang-manang tak putung. Inggih. Ya wis kok ya ora jeleh-jeleh ngono lho. Ana ya ngambu wong ayu ora ana jelehe. Nekat banget. Piye? Koko Prabu elok. Lho elok piye? Kala wau Koko Prabu pirsa piyambak. Bagong mlebet samudra. Iya. Lah terus sareng kula dumugi wonten ing taman Kadileng-leng Bagong sampun wonten ing mriku. Elokipun malih Bagong kula dawahi. Kula jempalani mboten dipun raosaken, kula ngliga curiga. Bagong kula suduk mawi pusaka. Mboten menapa-menapa. Tumunten kula dipun getak dening Bagong kontal dawah tebe. Wela dalah. Koko Prabu mrisani kaca paesan iya. Lajeng kados pundi Koko Prabu? Aja kok kowe pun ngakang kowe ora wani adu arep kok Arjuna. Inggih. Lajeng pareng paduka golek jago wonten pundi asta melaku? Pendhita Janaka kasinggihan kok le nyadik men Penemban kowe sapa? Nyuwun prisa dhateng kula begawan
Godo githik. Godo githik nggih. Pertapane ngendi? Ngebong. Pendhita kok omongane ngawur. Ora dipesen kok. Momen dijenengi tok pertapane ora dikeki. Lho, sing jenengi sapa? Rahasia. Anjur dibadarke saiki. Penemban Godo Githik wonten dawuh sampean sinten sinuwun? Aku Nalindra Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Wong jane kowe wis ngerti kok dadak takon. Koko Prabu kok ketingalipun sampun tepang. Nek kowe urung kenal, nek aku wis tepung. Engkang wingkang sinten Raden Janaka? Titis penditanipun Titis. Kok ketingal pasuryanipun Raden Janaka kok ketingal sluntrut. Apa? Sluntrut jelek-klutrut. Sluntrut jelek-klutrut. Menapa bibar kecalan sesidemanipun? Kok ngene iki ngapa? Janaka wonten dawuh. Kowe iki mung kurang titi, kurang titis, tegese nek kowe iki jane ngemakke nganggo permana jati mestine bakal ngerti. Godo Githik kula wonten dawuh. Aku njaluk tulung tak tulungi ora kira-kira? Jelas. Yakin tak tulungi. Ana maling ning negara Astina. Jenenge Bagong. Wah, penyakit. Sapa sing penyakiten sapa? Mboten wonten, mboten. Nek kowe iso nyekel maling sing jeneng Bagong mau kowe njaluk apa tak turuti. Wis to, njaluk apa tak turuti. Dadi pancen kepara nyata nek Astina niku wonten maling to? Iya, pancen ngono. Wah, keparat ku karepe dhewe. Kula tandangane sinuwan. Sinuwun kok sinuwan. Kula tandangane keparat. Koko Prabu, mbok kula dipun paringi dawuh sinten? Kok saged? Lah iya, mulane kowe iki takon ngati-ati, takon sabar. Wong lakone kaya ngene to aneh to? Aneh. Lah wis didelok wae nek ora percaya. Yen kowe ora percaya karo pun Kakang ditonton wae bener ora ucape Kresna. Nganti wis entek tisu pirang-pirang. Angger diambung klomoh, diambung klomoh. Lah seneng iye. Lah seneng. Tresna, Kang Mas tresna. Piye to kowe ora? Tobat. Ngambung kok kaya ndilat. Aku nek rada ora penak atiku. Mboten sekecanipun dos pundi. Aku sing ngambung terus e. Ora ana balasan babar blas. Mbok aku iki diambung. Ngaten menika carane ngambung menika ngaten menika. Sithik ning muni. Oh iya. Aku wingi jero ning muni. Tobat. Isa-isane nglakoni, isa-isane nglakoni. Sapa iki Pendhita Armati ndene? Armati matamu. Lho. Suarane padha karo aku, padha wae. Iki sing gawe masalah
Nganti aku doya-oya karo Ndara anu Raden Janaka. Nyemplung segara ditulungi karo si sapa jenenge iki Barjo. Sama dewaning samudra iki sapa? Baruna kok Barjo. Barjo arep dadi kiai saiki. Apa-apa digawe kleru, apa-apa digawe kleru. Sapa we? Begawan Godho Gitik. Ayo tak balekke ora Dewi Banowati. Ora bakal tak balekke sawat watu genuk saka kancan. Ucap kaceta nalika semanten Begawan Godho Gitik sigra amusti pusaka paringanipun Sang Hyang Baruna wujuding sela aran watu genuk den sawataken kenging anggane Ki Lurah Bagong mapan wonten ing taman Kadilengleng ical wujuding Ki Lurah Bagong nenggedegya kala sapu jagat. Iki kaya degya sapu jagat inggih sinuwun. Kowe ingkang ngreksa ringin kurung negara Indraprastha kasinggihan mekaten. Lah apa to wigatine lah kok dadi kaya mengkono lelakonmu? Estunipun namung nopi dhateng panakawanipun bendara-bendara kula para Pandhawa. Dangu kula mboten damel lampan wonten ing jagat mila. Kula nuwun sewu, cara menika kinarya nitik dhateng kasetyanipun Dewi Banowati. Tuwun kaluhuranipun Dewi Banowati. Lah dalah. Ya wis yen kaya mengkono kabeh wis katon padhang baliya marang negara Indraprastha tetep tunggu ning ringin kurung negara Indraprastha. Lha niki ngestakaken dawuh sinuwun. Aku ngerti karo kowe Begawan Godho Gitik, aku iki ngerti karo kowe. Ana pun ngerti alhamdulillah. Terus niki kula le bali wujud kaya asale pripun, kuwi urusanmu aku ora ngerti. Wah, cilaka iki. Masa ming arep bali kaya mau dadak nyemplung segara. Ya nek ketemu Barjo, anu Baruna. Nek ora ketemu modar aku. Wis cilaka. Dara Begawan Godho Gitik. Nggih, ning asline kula dudu Begawan Godho Gitik. Kowe sapa? Kula Bagong. Bagong sing teng taman pun modar. Kula diwangsuli kaya wingi, Ndara. Bali ya karepmu ora ya karepmu. Duh, kula niku mengke bengi isih pentas. Nek ra malih Bagong sing ngancani Petruk, kalih Gareng sapa? Wah. Iki ora tanggung jawab tenan. Ngrekoso iki. Weh, penembahan. Penembahan cengelmu. Kok malah nesu to? Aku, Truk. Aku. Raden Hartanto Bagong saka Prenjen. Dapure ra. Boyo wis ora salin le, salin. Bapakne ndi kok nyalini aku gak. Bathuke panas, Pak. Pak, panas, Pak. Pak, panas, Pak. Jandra.
Kabeh wis padhang, kabeh aku wis iso malik kaya wingi-wingi. Heeh. Bagong sing nang taman negara Ngastina ya wis badar. Badar sapa, Gong? Anu Jem Sapu Jagat. Oh. Sing tunggu kringin kurung negara Ngendra Prasta. Wedan truk-trukan kae. Endi? Kae mbok nonton gak lho, apa nek ditonton saka kene? Endi? Kae Ndara Werkudara perang karo Kurawa kae. Wah! Wah didak kowe. Ora kaya saiki Dursasana disipat barat. Heeh, Gong.